kesele perkara ngenteni pri. Lah iki gak blas sih. malah dhewe. Padahal ya awan ora. Pemain dasar apa ngebengi seblas nah. Engko jam 10 lawat kok mati. Latur di, yo naik keras. Wong orang. Orang Bapaknya ora kok jalan. Tak wayang-wayang. jangan nyombong. Tenang nih. Lah bengi tak sedono. Banyune agung sesuk karene esuk. Rene awan wis santai. Gotong ya kene. Minane tak teu kene bambang tak dundenge wis sak tengah bak. Wih, Ana santai. anak mau teh bareng kan? Nah. Nah yang padas ya welote kambang. Enak Goreng ya. Nah sing di loro. Lho kudu bumbang unggahan kok. Denane enek jeneng gede. Ora sak ngene-ngene kene wong kamu. Kenapa Kamu tuan. kamu kan Lah kedep uga nek kedep terus segone nek kedep terus segone ngono. Wae kuwi kuncine. Nek putih. yo terang. Ini nanti kita enak iki kan. Dingane garu ning kene ya. Wajib kuwi. Lebak. Wah, tak cekelang nganggo sarung tangan. Tenang. Iki sitok ning kono. Bengi-bengi aku nyemprot sampai acok. Kena tak gede tapi ora mati. Langsung silem lah. Sampai saiki pun Mati. liwai anggar kedep wis ana. Yo. Liwai wae. Minta tuan kono Paiman dan Pak Eko. Nek ulo ki aku gong tau temone. Temon pisan ulo ijo nang ning plaktor kono. Terus apa nang lewat kok ganti. Dik niki gremet kayak Randria itu, Pak. Nah, yang Ya. Ya. Ya pas aku liwat kuwi. Ya aku lo pelang metu, bumbung metu ijo. yo mah iku mah dibuni lo lemak omahe nak sering dibuni lo kok nak mateni aku dimarahi makhluk salah yo nek omah sering dibuni lo pateni penting di rumah kapok warna orang masa ini lo lo Lah aku ngono ulo ijo yo kang kalau mulai tak kayak botol aku yang sebelah mobil tak kayak botol aku aja langsung Jadi mau kan nek botol besar ya lo belum bahaya per Desember saya kira gede lah kamane meneh Yo, Desember kan atas itu tak meneh lho. Bisa meneh lho. gede kan Januari kan Desember netes Desember netes Bahaya modelnya kopret semua. awalnya ini dua bita yang sering disobo hari hari tahun sekarang Jadi dia selang hati ya sedang tutup ada IT. apa bisa memang karena teman-teman kita yang ini wes sekitaran mesti kok paling enggak gawe omah ning ngisor pring saya kan mangan rokok iya Cuma kalau sebenarnya kan bingung. yo kayak enak kayak ireng Ya, tapi ini ireng Ngisor anu lemot. gak kilang-kilang ah ngedas sak mene kok metu terus mlebu sik nek. ana model Aku nek kaji ning ngisor kuwi iki kaji tak ning ngisor kuwi. kesiki ngene udah nyebujat lagi gitu bujat lor lor wis ngetok mah tekan wis jati kayak separo ya sawah Sing nyetan ya andeng sumur karo sing dokter. andeng wit ploso ngono kuwi Garap dadek sampai malah ngono iki rusak itu dia sampai sampai munggah. sampai munggah jadine munggah lemu Oh, yang apa mata terus dokter. Garu sempak. sawah dadi kabeh lagi gak dadi dek sing gitu Digarap rong yatan. Siap. mungkin mah itu salah kan kabeh enggak dengan dia ya gereja gereja kalau tahu
ciut-ciut kok. Sing Enggak kesel salah ndelok kali. laptop. Enak kopinya manis. Ya wani kan. Wah, boleh nemen kok. Nek sing lor kae sampai teko munggah. Isor sumur kae kok. Berumpulnya nemen sampe ngobrol Emang sama wis tau kegeret kupingnya malah karo entenge lho. ya aneh. Sing pasangan ki sing amok bungkat. Lah, kowe roh lo. Kowe tak andani suket blembem sing rakat ki umume suket blembem nek dhuwur. Ki brungkat sak ngisore kula sak. Lho. Ya wis tepuk lah. Tepuk Dik ning ngoyote mengisor. Lah ya ngono tampal. Kaya kan wis tepuk karo piye tangan. Balah kuwi tuh nyemol-nyemol grobol-grobol. Tampah lho. Heeh, sing tengah-tengah nek blembem barang kok. Nah, belum plaster kok. Takon lari kayak larian jagung garu aku. Tapi semprotan. Semprot ora godhlo kok. Sama Gak. Kowe ora suket sing lombokan lho. Tak dedet. Wis ra ketok lho. Lah sing ngelor ki blembem nek kono kecemes kan blembem ning dhuwur tok oyote. Wis dadi apik ya sawangane karo saya iki sekarang ayo ya bukan nanti. Kita teror. Lagi bijak. Kayak bar video aku iki go plaktor apa gitu ya. Saya kan apa nyebar. Kami terang dino mah. Dia malah nyebar menang karo petani. Bar video bare mobilnya mari Bisa. karo dudule langsung angin. Apa angin duduk. ngono iya karo dudule ndak cocok. Mesti ngotot. Iya. Baru tahu dah. Aku karena di luar tahu ngomong. Nah, enggak apa-apa, dendeng-dendeng ngalor itu udah gawe gitu. Wis gak usah pride. Kamu. Dan terus kubater kan Mbah anu kan. Mbah menyang. Bedane ke Jakarta Mas. Sakri. Sak durunge sakri. Rong tahun iki sakri. Durunge sakri. Kae pas iki aku kae tak luponi centane Kartono. Kartono. Kartono apa sakri? Kartono se. Aku wis gak usul faktor. Lain. Cilik anu bekasnya lokon cilik. Betul Kaya disoleh lokon kebo. disoleh. Sak mene lho rene. Wong sing kale ning nggon iki. Pek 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 pek. Kaya pedas ae bagian iki. Pedas mana pedange. Pedas cilik ono. Aku ngerti ku kan ning isor kale ning gede Pak. Cuma dek niki langsung teko kene iki mbak ini. Ya tapi yo pirang dino ae ngene iki anu. Ora cuma wong betah semuanya iki ora betah. Nek ngene iki yo ora kerasan lan ngomong. Kae wis pakunah dene. Iki wis pakunah. Enggak perlu garap dulu kurang. Ini kurang dino iki. Jauh faktor lempok. Di Kartono. Jak lempok-lempok lho wong game sing sikal gawe wedi tandang rong anu wis karek saiki. Ndak ngono. Dinyek Kartono ya. Yo Kartono bayane lah tak garap aku lho orang. Bar Sae wong wis lukon kabeh wong karek kedan ombu sing gur kok. Ora gaya sarane banyune iki bablas kok. Sing angel mau sing iso. Dule pilihan. konan diarang-arang terus. Ora kudak faktor aku. Aku ya ora agak menyebut jeneng. Kayak lari jagung di singkal diwale. Lari ah. Malah Polae lu asine malah garungane malah karena solar. Garu kayak pirang-pirang dino. Deles ae lho. Sampai Parayan rawan ndut bae. info singkal mangan. Dan nek singkale arang-arang ya tayangnya tapi Garu-garunya. Wong kan langsung kerupuk. kadang
bajiler ketoke halus ketrak banjir endingnya. Solar kowe cek sak cek enak 10 liter to ora. Lah kae tangkine cipek. Tak kae 30 liter. Kene karo kono. Ini kono ngecek. Oh, aku sedina aku jatah 8 liter. Sedina ngedeng kok. Teo mbak induk kok. Jalan enggak. Kan kalau ini kan Itu berapa? Alah, mbok apa iki percuma. Alah, Lah bela adik lo ngene. dengannya tak biaya tak gepuk maksudnya tak Cemplong. cemplongi. percuma. Alah. Tendang banyu lontong. Iki kene udin ya wong telu kene 10 dino ya dagang jalan. Bokong. Jodoh saiki lho delok lah. Ngetuk total. Nah, tapi ora tak cemplongi Ini sonario ora ngetuk ngetuk total. banyu di sanane. Malah brongkalanku dijupui nggo dandan kok. Iya batinku. Kan iki kurang-kurang huruf malah dijupui ya kon. Brongkalan gede-gede, penak lah ndek sak angkatan. Ya malah renek singkal, malah ngono Pak, malah renek singkale. Singkale dusung iki. Lah kono sing atas ditampeng disulir. Bareng ngetuk njupui brongkalan ku piye ya. Zaman ke sapa? Rai. Tak kopling ora. Dorong tak singkal glibek. Ah nyeng-nyeng ya. Ya lukane cok putih banget ya. Aku nek rasa nek Semua terus Mas. Mas